Ya Allah. Iya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillah alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du. Wa qala al-musannif wal imam wal alim al alamatu asy-syaikh Muhammad ibn Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullah nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu faslun tawiki satu fasal wa zakatul ma'dini takhtassu bil dhahabi wal fiddati. Lho niki wa zakatul ma'dini lan utawi zakatipun tambang iku takhtassu khusus napa zakatul ma'din bil dhahabi wal fiddati teng emas kalih perak. Sing dihasilnya emas hitam gak masuk inda Malikin miturut Imam Malik wa Syafi'i lan Syafi'i. Keris. Keris. Tambang nih. Tambang ya. Tambang Pak Nogo. Iya. Omene gawe nganggo mutiara. Kaya kerise sapa Naga Sastra Naga Puspa. Bukan, Dring. Darmo, Udu. Naga Puspa ning Darmo. Udu tilular. Nganu. Arya Kamandanu. Iya, empune empuk gondrong. Nah niku iso gak masuk ya. Dari tahun 90-an ini gitu kan. Heeh. Sik, walau falawis takhraja, moko andhe kata ngetokno sapa wong. Nah, bedane akhraja kali istakhraja niku. Aku wis gak enak manani. Iya, ngetokne kuwi lho gak enak. Andaikan ngetokno. Lah ngetokno niku kelawan sara. Nek akhraja mboten yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Niku sifate Gusti Allah. Tapi nek sifate manungsa yastakhrijuna hilyatan talbasunaha niku di Quran. Lah niku rada sara soalé butuh kapal, butuh apa. Lah niki mulane ngetokno ya rada sara ngono Mas. Dipeloroti. Min ma'dinin ghairihima. Ghairahuma. Min ma'dinin saking tambang, ghairahuma ing sak liyane dzahab wal fiddah. Lah nek ngetokno sak liyane dzahab wal fiddah minal jawahiri saking pira-pira permata. Lam yajib maka mboten wajib fi ing dalem niku ghairihima niku ghairahuma niku syai'un apa suwiji-wiji ndak wajib zakat menurut Imam Malik kalih Imam Syafi'i. Wa qala Abu Hanifah tarang ngendika sapa Imam Abu Hanifah ya ta'allaku bergantungan berhubungan fi haqqil apa zakat sik apa anune iki faile terus. Oh, makdin wis. Tapi maksudnya zakate. Jadi makdin niku berhubungan fi haqqil makdini ing dalam hakipun makdin lho. Disebut maneh, Mas? Supaya sak paham. Ya, pokoknya ngono lah. Lah niku berhubungan zakate niku wau berhubungan dalam haknya makdin berhubungan bikul 5 kelawan saben-saben barang. Yustakhraju kang ditokno kelawan angel apa mah. Minal ardi saking bumi. Mimma saking barang yang tabi'u kang terbentuk apa mak binari kelawan api. Contone kal hadidi koyo dene wesi warasa silan timah lal fairuzi duduk virus batu watu virus. Oh gak lu contone ae watu virus. Virus iku roh ya kayak kuwi iku gak masuk. Jadi nek jare Abu Hanifah zakat itu berhubungan kali semua yang bisa dikeluarkan dari bumi yang nanti pengolahannya pakai api seperti besi, timah itu kena zakat. Wa nahwihi lan saumpamane batu virus. Wa qala
Wa qala lan ngendika Ahmad sapa Imam Ahmad, ya ta'ala ku berhubungan apa kewajiban ngetokno zakat makdin iku bil muntabi kelawan yang sudah tercetak. Yang sudah tercetak. Wa ghairihi dan tidak tercetak. Baik yang sudah dicetak belum dicetak niku kena kewajiban zakat hatal kahli sampai batu celak. Batu celak itu diolah jane niku. Tapi diolahe baru nanti jadi batu celak produknya itu. Terus ya batu celak. Iya. Saman sing nganggo. Oleh ke Mekah ya. Sopo engko oleh ke Mekah. Ya biasanya kan celak ke Mekah. Nah saiki kan celak set Celak ngono langsung saiki ngene. yo. Biyen kan digosok sik. Enak sing biyen kae ya. Sing apik. Awet. Awet. Celak kan dekat. Kuwi digriane celak. Iya celak moto gitu. Iku anu ceguk iku sini. Nggih pun ngoten bab zakatul fitri wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.